Sarui nawarkan lana tangan ngendasi pribadi turasude niramus pangucap mangkana mangko iki wis karabisun Abdul Qadir ngesil sono goda datang kenging mangka ujari sun iya lanatu lunga siraden agris maka iblis lanatmu selawesi isun ora mapan maring sira kidau kaliwat ing ajeng isun lan seperwane sira ing isun liwat anlidi sungai iblis lana sawasiku maka namaning pira-pira kang kadulu akeh-akeh panggogodan pira-pira jaring upang maring isun lawan pira-pira kala lawan pira-pira pancing angidar ing manira makrujar manira paraniki nah setan iku muwus ikilah jaring dunia paranti anjirang wong kang lumaku ya ingkang kaya sila ikutan sa sunjaringi maka isun tan kawanang sun sayuti saking was-wasing hati sehingga oleh setahun kabeh para sawasirana tanana sawi kang kadulu maka kari-kari anak gogodan kang liana maning mangkan isun tumingal awak isun dan siwah lawan tatali kaya upamane isun wong kang sakinan dat kang nyekal tatali saking lor kidul ana saking kulon wetan saking arah Raden Gang Peki kaya nuling ning satana miwah makan ora kingsir saat sana isun lamu ikilah tatali apa maka setan kabeh persami sumau iki ngaranan tembang kamagu konindasi bakal lanjirat ing siram mangkawas masiku sun sayuti sehingga oleh setahun kilang datang katingalan sasto ingat tatali wasprah tululu maka kari-kari anak kokodan ingka